mego ngitung lintang sesulo padang rembulan anggoleki ana ngendi si panjerino tak titipi kitung ketetek ing jantung lalumitan lungungan kang rembutan ngomong swara hangranggut jiwanggo tak titipi layang kita tak samper kangen sumiler ora krasa sliramu tansah tak pikir rino wengi wayangmu beda atiku sinotermo saumpama kapan boyo aku bisa gegem lintang rengko hendai rembulan aku samar kuat lan muntet cepet sekar mekar ing ora kang cengkar ngelak tanpa upama tunggu tumates senterto kanggo nelesi lungko-lungko ketiku kanggo nelesi lungko-lungko ketiku setunggal lagu campursari wonten Kitir Sumilir spesial konjuk kagem sedaya tamu undangan sedaya kemawon. Alhamdulillah. Alhamdulillah ya Pak. Ditanggap Bos Sulis. Ditanggap Bos Sulis Karo Mbak sapa? Iki Mbak Desi. Mbak Desi. Mbak Desi karo Mas Sulis Siono sing disunatno Dik Junior. Sik ah. Kok Dik Junior Junior iki sapa? Andek maju. Gene, kepen njupuk ndok sajen iki piye? Mah mang sitok tak godhok malah metu pitike kok. Lah kowe iku ya dagelan mentolo njupuk ndok sajen kok kuwi. Lah gene ora anu iki sing disunatno trae Dik Junior ya. Iku apa bocahe? Bondan. Lah iya Bondan Junior ya ndan ya. Nek sing senior ya Pak Sulis. Ning ya aja wenehi apa junior to, Pak. Jenenge Bondan Junior. Bondan tok. Masa jenenge Bondan tok? Lho. Maksud iki tok iki aja elokno to. Bondan ngono. Oh, nggih sing disunatno putrane Pak Sulis Bondan ngono. Lah lho. Muga-muga wong gendeng. Pak, halo. Kok iso aku mbok anu omonganku iki lho. Barene Ngono niki ya aja elokno Mas Bondan, Mas Bondan Sarasan. Oh nggih, mugi-mugi Mas Bondan Sarasan sehat walafiat. Oh, ngene iki lho akibate mangan ndok sajen kowe. Urung mateng wis dikon metu kok. Maksudnya Mas Bondan. Ya. Mas Bondan putrane Mas Sulis. Mas Sulistiono. Nah, Adalah Mbak Desi. Desi Ratna Karban. Kok Desi Karnat? Mbak Desi. Mbak Desi Berbahagia hari ini nanggap ketoprak Wahyu Ya. Manggolo
acara sunatane putrane Mas Bondan. muga-muga Dik Bondan dadi bocah sing pinter, dadi bocah sing luwih sukses, dadi bocah sing soleh, iso dadi bocah sing taruna ngungkuli bapa. Nah, omonganmu ku aja mbok nggo. Lho, ya tanggo to, Pak? Wong pitutur apik kok ora tanggo iki piye? Kowe mang muni piye? Taruna Ngungkuli bapa. ora mokal nek Mas Bondan iso, mergo bapake duwe bintang Yenila. Aku tahu dadi bintang tamune bintang Yenila lagi ape munggah do tukaran terus ra sida. Bos. Berarti kowe tau didadekke bintang tamu ning gone ndandut bintang Yenila. Bintang Yenila aku ya balik wong sing diceluk Yenila. Bintang Yenila lho gak nek sendor aku ya balik. Maksudnya ndangdute iku. Bos tapi nadi. Wedi meneh Bas, dadali Bas. saweran lho. Masa- Bayaranku dia nganani ronggo genep ya. Alah kok malah nakono sawang. Bos Yeni ora kondur. Ya, amen jambut telo tak. Kowe iku senenganmu. Iya. Lah seh omonganku kok mbok arani kleru ki ketemu pirang perkara. Saiki nek Dik Bondan, Ah, umpamane jaremu taruna ngungkuli bapa. saiki kerjane Mas Sulis dalah Mbak Desi apa? Nek Mas Sulis kalau nggak salah saya mendengar kabar usahanya di perkapalan. Jadi juragan kapal. Macul. Loh. Seah, kowe iki wong gendeng apa piye? Lah kowe gak percaya aku macul delak kapal tok tanganku? Pak Sendor, sing tak omongno kapal iki ora kok kapal tanganem iki ora. Lah juragan kapal berarti tukang ngleteki kapal ning tangan ngene ku. Ya Allah ngapunten Mas Sulis nggih. Kowe duwe bapak kok isin-isini wong. Lah kowe sing ngomong dhewe kok ora roh kowe pikir kandhane ora iki. Lah kowe ngomong apa mangne jare-jare juragan kapal ya tak wani tak disleman. Lah suarane ndi? Ngentek-entek ambekanku. Maksudnya kowe iki aja isini-isini wong. Mas Sulis iki juragan kapal gede kok iso mbok arani kapal teko tangan. Lah iya anane tak anani juragan kapal iku nek menawa wonge macul kapal tok. Ngawur kowe iki mbok aja isini-isini anak Lah salah kowe omonganmu ngono. Mas Sulis ngapuntene kowe aja isini-isini wong wis. Kok iso tengah mbok mek-mek. Lah salah mbok depno ngene ndak tak sak kecandaku. Maksudnya bos kapal iki ora kok kapal ning tangan ki ora. Nek kapal ning tangan iki lak kapalen. Oh lah nek iku kapalo. Lho. Maksudnya kapale akeh, Oh, usahanya meraih rezeki di lautan. Ngono lho. Oh iya. Nek Mas Sulis iki kerjane ning kapalan. Jarene nek taruna ngungkuli bapa. Iya. Berarti sok ben Mas Bondan iku ning udara. Lho, malah luweh apik. Sapa ngerti dadi angkatan udara, dadi AU lho. Sing kandha saka wong tanggaku dadi apa bakulan udara iku gak AU. Bakul Lah apa? pelendungan karbit. Iku bakul pelendungan nek AU iki pangkat ya, Pak. AU. Jenenge Tentara Indonesia lah AD. Ade. Terus AL. AL, terus AU. AU. Penak AO. Lho kok iso enak AU iku padake apa? Aku setengah botol yang gliyer. Lho. Apa iku, Wek? AO. Lah AU iki apa? Hai. La Allah Gusti. Wong kok dadi dongakno luwih sukses Oh iya. saka wong tuane mergo cita-citane seorang ibu dan ayah anake iso mulya, iso mikul dhuwur mendem jero derajate wong tuane sak Tapi kloron. nek dongam taruna ngungkuli bapa iku ya iso kurang ya iso ora. Lho. Iso pas ya iso sukses ya iso ora. Lah kok iso? Saiki nek kaya Pak Sulis cetha. Mas Bondan insya Allah dadi angkatan udara sing luweh ngeluwi panjenengane bapake, syukur-syukur dadi aparat negara, dadi pengayom. Lah, Mergo apa? Mergo jaremu taruna ngungkuli bapa. Iki umpamane kaya pakane tambal ban. Iya. Saya sapa ngerti wong taruna ngungkuli bapa, anake tukang dealer utawa tukang dodol mobil. Iya. Lah, pertanyaane iki aja mbok nggo saiki umpama Umpama lho ya.
Mbok iki pegawene dadi begengge. Masa anake ameh mbok dadekno gremah. Taruna ngungkuli bapa. Terus neh tanggam ngguri omah. Apa? Pakane lagi metu kok penjara maling. Masa anake mbok kon dadi rampok. Ya Allah, paringono sabar. Sabar ora melok mbok kon ngekekno. Lah aku duwe bapak kok iso kocruk 7 Kowe ku yo kecamatan. padha ae wong iso ngandani kowe yo ora nglakoni. Ora iso nglakoni piye? Lah aku dadi apa? Lah kowe dadi dagelan ngono. Lah kowe dadi apa? Dagelan. Iki jenenge taruna ngembari bapa. Truk kocruk Cetane kowe gelo nek aku dadi dagelan. Lah olehku nyekolahno ngentek-entek kuburan telu. Kok lho. Lah kok entek kuburan telu ki lho. Kuburan mbok apakno? Lho, Mbam matine ya kowe sekolah kelas SMP. Mbam wedok kowe lulus SMP. Terus buyutem matine ya kowe ning SMA. Gak entek kuburan telu. Ya Allah Gusti Pak syukuri ya Pak. Ngene lho, saiki omonganmu tak benerno. Piye? Nek soal nyuwun sewu, sing soal Taruna ngungkuli bapa. Ya. Nek umpama begengge utawa apa ki mau? Gremo. Kuwi ya aja ditiru. Mergo apa? Jenenge wong urip kan dikongkon tumindak sing becik. Sing becik dilakoni, sing elek ditinggal. Dadi sing dikarepno iki sing apik-apik, sing elek ditinggal. Berarti sing apik digawe, sing elek ditinggal ngono lho. iki ndek ingi ya dadi geger. Adiem lah tak kuamplengi ndase. Lho, lah kenapa? Jumatan sandale teko dalan pedhot. Lah terus Mulih malah nggawa sandal kemerfil. sandal Carville. Ya iku, ya tak wamuk. Cah goblok tak seweneni tak ngamek. Lah iki kowe berarti bener mertandakno bapak Ya, perhatian karo anak, ora kepengin anake dadi wong elek. ora perkara iku. Lah nyatane adikku Ya. ijol sandal Lah iya. terus mbok seneni. Mulih nggawa sandal. Lah iya berarti mbok seneni kowe berarti bapak sing apik. Oh gak. Lho, lah kok gak? Perkarane mulih nggawa sandal wong butuhku sepatu. Lah dalah. Malah njupuk sandal butuh Oh, kurang bapak koclok iku. Gini. Wong Gini. kok ya gak ento. Ya, ya. Tegese iki tumindak sing apik Oh, do iya, iya. dilakoni, sing Nggih, nggih. elek ditinggal. Oh, Ora gitu. bedane kaya adiku sing tak dongakno taruna Bundan. ngungkuli bapa. Contoh wong tuane sakloron mergo wong tuane bersusah payah meraih rezeki Ya. sehingga menginjak kesuksesan untuk membahagiakan adik bondan. Lah iki lho sing perlu diingat jasa-jasa kedua orang tua. Iki sing Mulane dongake iso mikul dhuwur mendem jero ngono lho. Oh, berarti aja nganti salah kedaden Lah. atau salah pengerten. Ngono. Nek daleme sing Mas tulis niku nggih. Mas Lis niku. Oh niku nggih. Oh, Mas Lis, ndak sing Mbak Desi ndi Mbak Desi? Adus. Des. Kowe iki lho Des ana dagelan metu iso adus lho Des. Ayo ben ke to Pak wong pancen sibuk mbok menawa sibuk nampa tamu keringetan terus adus. Kowe gak roh Mas Sulis kok. Lah kene. Mas Sulis gak adus ketok mbarek. Lah Mbak Desi ora adus yo malah ketok meling-meling kaya bojoku. Wih, Ula ora adus kileng-kileng kok. sik aku mbok padano bojom iki bojom apa ayu kaya Mbak Sulis? Loh, piye to? 11 12. Berarti bojomu Oh. ayu tenan. Tahu tak jejerno garwane Mas Sulis. Jejeran Mbak Dewi langsung, "Mbak, jenengan ada pembantu enggal ngono." Bojoku diarani pembantune. lah ngono jare kok ayu. Lho kok balik, "Oh, ben saya Mas Lis." Adus yo ben wis. Pun Mas kersane. Yes pokoke dongane Nggih. kanggo Mbak Sulis, kanggo Mas Alhamdulillah. Bunda apa? Kok Pak kanggo Mas Sulis? Mas Rian Mbak Sulis piye? karo Mbak Sulis. Mbak Sulis. Kuali. Mbak Desi. Mbak Desi. Ah, Muga-muga bar duwe gawe, Ja. bar nanggap ketoprak rezekine tansaya melimpah. ora lokak ning malah saya kebak. Usahanya diberikan kesuksesan Amin, selalu, amin. diberikan kejayaan selalu. Alhamdulillah. Engko Bondan njaluk lagu engko ya diparingi ya Dan ya. Situ Dan. Mergo apa, Pak? Mergo paugeran kae wis ngandhake. Kowe ngerti penyebabe Mas
Sulis. Mas Sulis iki iso sukses. Iya. Ya mergo berkat doanya seorang istri. Oh. Berkat doanya garwane. Nggih, nggih. Kuwi kangen Peget. aku. Alah. Dekne sing tingkene binggi terus kok. Kangen aku. Bapak pundi? Rama pundi? Teng dalem. Modele sakniki iku sing wedok kon delok, sing lanang ning omah. Aduh ya Allah. Gentosan. Rame ya, Mas. Nggih wong duwe gawe nek kuburan ya sepi, Bos. Lah iya, ngene kok arang kadang suwane ngerang ya. Banget tenan. Lah ya bangeten sing nonton akeh sing nanggap kok ya arang-arang. Ya iso. Tapi sedekah bumi wau iki pun ngendikan. Nanggap Wahyu Manggala. Boten badhe dileksanakno ngoten. Sesuk kono jare krida carita. Yo bintang tamune wong telu niki. Binggi wau ngendikan. Kongkon dagel. Oh gak. Ndelok. Iki wis kanugrahan iso Jih. sowan rene Alhamdulillah. Jenenge apik Mas Bondan. Ngono tak tulis Mas Bondes. Mas Bondan, Mohon Mas maaf ya, Bondan. Mas. Iki kanugrahan tenan Mas. Jih. Winginane agenda acarane jare kono madhep rene. Niki wonten Tapi telone. ternyata malah diadepno ngulon ya ora apa-apa. Mangke dalu panyuwunane panjenenganipun Mas Lis ana dangdute. Dangdut. Nggih. Malah kapara ana bintang-bintang matamu Matamu sing- dhewe kono. Iki ketua mbok mata-matakno. Lah aku yo di mata-matane Mas Sama aku juga manusia. Ketua kok iso mbok mata-mato. Sampean iku ya ngono. Ning anu yo mleng arane lho Bos, cah musik lho matane. Bintang mata. Kok bintang mata? Bintang tamu. bintang tamu. Bintang tamu. Ora kok bintang matamu, Sing- bintang tamu. Nggih. Sing ngisi kanca-kanca Sunagol. Nggih, musike. Terus penyanyine kanca-kanca kok Yenila kabeh. Wah, nggih. Yenila, hebat-hebat. wau kula nggih pun ditelepon kali Mbak Niken Salindri. Mbak Niken Salindri sama Mbak Sinta Bella. Wah, Nggih. mengko bengi Mas. Kok bengi iki ono Nggih, Mbak mungkin Niken dalu. barang. Nggih, mungkin dalu. Alhamdulillah. Niku Niken Salindri sama Mbak Sinta. Sinta Bella Mas Nggih. Lis. Wah, Hebat jantenan luar biasa. Hebat tenan. Engko do nonton Mbak Niken Salindri. Wah, biasane Dalah mung Mbak Sinta mung Bella. iso WA-an iki iso nonton langsung. Lah kok kok terus gak ndagel. Ya ndagel to ya. Lho. Lah kok jare ape nonton Niken Salindri karo Sinta? Lho. Lah ya, lah jangan matur mau. Ya, bintang tamune Lah ya Mbak Niken Salindri kali Sinta Bella. Lah wong bintang tamu ning ketoprak dak yo kari nonton. Kari Mas. nonton. sing ngomong ning ketoprak sapa? Lah le main nang ndi? Boyolali. Enggak suka. Masih. Alah. Bancing. Bancing ngerang dom lumpuk. Wah kok iso taruhke tenan Matur nuwun iso. sik, matur nuwun. Sukses selalu kangge Mas Lis. Nggih, Mas Sulis. Rambung anakno syukuran, mengko mangkat ning segara pinaring ana keselamatan. Amin. Entuk iwak akeh. Amin. Yo aja Sesuk akeh ben bos. nanggap neh. Sak cukupe Amin. ngono lho. Engko nek kakean iwake malah kapale gak kuat ngemot. Iya. Nggih. Jarene nek wong arani wong segoronan kae ngomong jarene Balong. Apa ning ngene? balong. Along. Oh, along. Along. Iya, along. Sing bagus selamat. Amin. Alhamdulillah. Amin, amin, amin. Jajal iku wonten Bu Inggi. Bu Inggi. Bu Inggi, selamat sore. Wis mantan tapi aku tetep ijeng ngundang Bu Inggi. Wong kenangan pertama terakhir Bapak nimbali Wahyu Manggala sampai beliau ngasta nang nggone Trimulya iki ya tetep nimbali Wahyu Manggala. Pun mantan. Lah iso. Kesel ta Bu jenengan pun. Wis mantan. Mantan. Kok koyok ya? Koyok mantan. Kelingan. Koyok mantan sing digondol kancamu ya. Irunge wajahe padha bangir. Oh, tapi apik. saniki pun angsal gantos luwih jos saestu Bu. Untuk doa restu mbae rembo kok tak ijolno cuwili, Bu.
Umur 21 tahun. Alhamdulillah. Sing tuwekan dibuak ae. Golek. Ayo. Nggih, spesial kagem Bu Inggi badhe ngresake lagu napa? Sampean urung tahu salim kalih Bu mantan Nggih, ta? derek nate. Ayo Mas Sendor lah ya durung. Wong pas sewaneng kon wis Bu ya. Kula pun malah kula diambung Bu mantan ngantek geblak. Lah waktu nika Bu mantan kan remason tok aku kenger. Nggih. Bu Inggi amit sewu. Bu mantan. Bu mantan. Bu mantan, nggih mantan Pak Bu Inggi. Lah iki Bu mantan Johan. Bu mantan nggih. Mantan Mau muda. request lagu apa Ibu? Semuanya sedaya kemawon. Apa? Mau minta lagu dangdut apa campur sari? Mbah Carik kali. Dikasih lagu campur sari yang baru Mas, ayang-ayang. Kita spesialkan untuk semuanya. Alhamdulillah. Kula Carik kali Ciut. Yuk. Ayang. Bose Yeni Lanang Kabur. Bos Yeni. Aku didadekno bintang tamu gak diceluk balik. Dijelaris por. Bintang Yeni lah ndek ingin main ping pisan. Ya wis yuk, monggo yuk. Luar biasa, ame tak undang ning negaraku larange ra umum. Spesial untuk Anda semuanya, satu persembahan lagu dari saya Ada Ayang-Ayang. Semoga bisa menghibur. WM Audio, terima kasih. Peteng rasane ati kang nandang seni penglian hanya Zaman jamin mati. 1800 2000 bisa tresna 2005 aku manggil. tresno kuwi akeh coba. Terima kasih Bu Inggi. Bu mantan matur sembah suwun.
Nimas kowe sing tak sayang relilo aku kudu kehilangan Nimas musti daneng ati dong aku siji tresno iki Mas permintaane Bu Mantan Lintang Lumiting Asmara. Meneng ayo ndonga sik. Allahumma tusane wa. Allahumma ndang disawer, Allahumma ndang disawer. Kalimang juga. Ket mau kok dicekel anak ya. yatim piatu. Allahumma 10.000. Aku ning dhuwur ae, Mbah. Engko nek ning ngisor kabeh agak sida ketoprakan. Ya Allah, sapa sing sakake anak yatim piatu? Mas kita to, Mas. Wis. Sing sakake anak yatim piatu ya Allah. Menengo. Melu ndonga ora iso piye kok. Allahumma laka sumtu wa bika amantu. Ngawur iku donga buka kok iso. Lah iya nek menawa bar buka terus dikeki wisit. Lumiting Asmara. Allahumma Lumiting Asmara. Kali Bu Mantan ben melu anu Mas duet ya. Nggih. Beliau ini luar biasa juga suarane masalahnya. Allahumma. Oh. Allahumma 100.000. Allahumma. Waduh. Cong, ora kuat nampani dhek 100. Dadang dikekeki yo. Bu, ampun paring keriyen nek urung bar lagune, Bu. Asine lho dijarak karo Bu Mantan. Wong kepengin jejer sampean, mulane randang dikekekno. Ben kene terus. Dangu mboten ati kepanggih Pak Moko. Nggih, nggih Bu. Biasane kecintaanku kan ndekne kali
bapake riyen. Ya. Aku tak Ora ngensi. mogol ora. Ora marem. Ora marem. Syukur kowe saiki dijenakno mogol marem. Oke, masih bersama bintang tamu kita. Bintangnya Nila. Lu meeting Asmoro. Pak Yeni. Kopi emang. Aku yang anak yatim piatu. Boleh. Iyo, iyo, iya, iyo. Masih jinak mas. Bro. Sip. Preninggonku ngenteni dadi Tepuk tangan. Hati. kadung tresno sliramu donga arake ino lan bojo ning ati katon ora bisa ilang saya suwe saya rasa senajan omong tanasah anggadan aku sama anak-anak sliramu ora kelingan Bisa tengah naik. hati-hati aja pinter semoyo wae aku tresno karo kowe Tresno karo kowe. Egane atimu saya gawe Sabar, sabar, matur nuwun bos. Terima kasih Allah. Matur nuwun nggih. Aku ora Alah ya Allah Gusti. aku ora bakal mlayu yen durung nyanding sliramu Matur nuwun nggih bos nggih. Alah ya Allah Gusti akeh ngene lah ya. Ya. Kok satu sak ngene alah ya. Tutu pandanane ngiting asmara Tekan
loro kok ora dikekno. Kurang 2 juta anu. Bu Carik matur suwun. Sik. Matur nuwun sik, Bu. Matur suwun. Lis aja lunga sik, Lis. Aku ndek nang bacaanku kleru. Nyawer Bu mantan ki lagi 800 tambahi 200. Ben genep. Lho, ya Allah nggih. Matur suwun nggih. Marai lahirnya dina Kemis kan ya pinter. Anak lanang mal. Tambahi 200 ben genep. Ya wah, sapa sing sakake anak yatim piatu ya. Ngene ya. Lah ya wah. Oke. Matur suwun Oke, Mas Lis. terima kasih semuanya. Bu mantan matur suwun ya Allah. Bature dok mateng aku ijeh mentah dhewe Bu mantan. Ora iki mang ana anak-anakmu cilik-cilik. Jajal, ayo Oh, ke sini Mas iya. Sigit kali Mas Asa. Nah, ayo rene. Ah, nggih. Nah, Ah. ijen satu buah lagu meneh spesial kanggo anu ben duet cilik-cilik. karo anak-anak. Nah, Iki aja diduetno, Bos. aja. Aja enggak bisa nanti. Iya suarane Ben dhewe-dhewe, lain-lain karakternya. Iki ya penyanyi apa? Anu sut sik ping sut sik sing menang nyanyi. Ya, Nah, menang menang Sigit. Sigit nyanyi sik. Nah, Nyanyi apa le? Iter suwile. Mas, kowe iso ta ora lagu iki? Apa lagu nih? Jentir sumilir. Kitir Sumilir. Gitir sumilir. Suara wedok. Wedok, Ya. nada cewek. Kanggo iki Mas. Api tapi ngeslote kalah terus. Bocah, kowe nek ketibanan kuates gini. Ayo Get sini Get. Bu Care nggih Bu. Mboten nonton Bu Care. cita-cita nyangon iku. Wis dikekno aku. Wis. Empon Bun mboten usah mengken mawon. Kok mengken mawon? Mboten usah Bu. Sigit Sebelum bisa lho Mas. gitir sumilir. Iya. Ya. Rene Get. Bu mantan. Kan disawer Bu mantan. Angan ngambur ngambus tung lintang sesulo padang rembulan
rasa. Rasa. Apa? Rasa. Apa, Apa, Mas? Dek, lagunya? Ayang-ayang. Ayang-ayang, Mas. Wah. Suara cowok napa cewek? Cowok ya, cewek ya. Wis Ya, ndang suarane gage yuk. bangking. Sak larap. Sepiro. Nggih. Yo cepet. Do dewa. Ya samono iku. RHS Production. Zaman Jamin Jamadi. Zaman Jamin Jamadi. Aku nek Mas Bambang gak wani jenengan. Peteng rasane Yuk ngetuke lakon yuk. Monggo monggo. Yuk.
Dino iki aku bakal ngrangket kowe tak suwanke ana ing kraton. Dino yen bisa mati. Ayo. Wis mati karo begini seger Mas. Awane sumo. Yo. Yo ana bocah glecak. Udah getih. Awak kok rojah lagi. Apa iki? Wah, urip. Yo rayune. Bumbung kari seger kari sak bumbung ae tak idene lapangan. Gini. Mangap. Mangap, Bro. Awak iku ajur kabeh. Sampeyan ki sapa jenenge? Aduh. Lorone ora kepenak. Oh, jeneng loro ki yo wis suwi lek ora kepenak. Jenengku Joko Baran. Kowe ki sapa ngono? Ayo ditepungke jenengku Dayun, bapake Tulkiem. Dayun, bapake Tulkiem. Gawe aku ya bakul gen. Kowe kang bisa nambani aku. Ayo rahayune kok ketemu aku. Sampeyan ki omahe ndi lho? Omahku Gambir Seketi. Gambir Seketi. Sampeyan isih duwe wong tuwa? Isih duwe wong tuwa yon. Nanging wong tuaku kari siji. Kari siji iki wong tuwa lanang ta wadon? Wong tuwa wadon yo. Njur jenenge? Jenenge Byung Jinggowati. Ah. Iki aja sembrono lho. Sapa ngerti ku wong wadon jeneng Jinggowati kuwi ora liya yen garwane Kanjeng Bupati Ngrati Banjar Subang. Kowe kok ngerti yon? Ayo ngerti wong omahku iki tepes wiringe Ngrati. Nanging kabeh mau aku iki anake Byung Jinggowati. Saestu nggih, Gus. Lah sampean kok nganti tatu? Ojah rajeh grah getih kenapa? Ya kene nganti aku tatu. Mentas bae aku tanding karo Kebo Marcuwet. Walah. Gelut karo Kebo Marcuwet. Sampeyan iki lho kok kendel-kendele kok wani-wanine. Riyen ingkang Rama niku nggih sedanipun kalih Kebo Marcuwet. Ya kene nganti aku wani mergo aku kang sago mupu sayembara ana ing kraton Majapahit. Oh, mupu sayembara kraton Majapahit. Oh, ngaten mawon nggih, Gus. Kira-kira sampeyan ngadepi Kebo Marcuwet mulih wantun ta mboten? Dayun bapake Tulkiem. Nggih. Kanggo bondo kekuatan napa yung aku wis rojah rajeh yun. Mengke kula sing nyukani cara. Njur carane piye? Nggih mengke sampeyan sumbari melih. Kok mengke lakon belut kalih Kebo Marcuwet kok sampeyan ditingkes. Iki sampeyan sambat-sambat kalih Byung sampeyan. Byung Jinggowati, aku pamit mati Byung. Byung Jinggowati, aku pamit mati. Bondo. Jeneng Kebo Marcuwet niku anggere krungu jeneng Jinggowati. Ajeng muring-muring ajeng nesu kaya napa niku mesti lilih ati. Yen wis lilih yun. Nggih. Yen pun lilih kok sampeyan niku diaku anak nggih sampeyan anu mergo Kebo Marcuwet riyen niku kedanan kalih ibu sampeyan. Pami kok sampeyan niku dijak teng pundi nggih sampeyan gelem. Ning siji syarate kedah njaluk gendong. Lho, yen wis aku njaluk gendong, nggih tangan sampeyan kalih niku sampeyan gondelan sungune kebo. Mengke sak rusa-rusa sampeyan
cak kuat-kuat tenaga sampeyan sungune kebo matuh sampeyan sempal. Kondo mengke iki bakal cilaka. Yen ngono kowe sumingkir. Nggih, Pantahe kebo matuh. Hei, kebo matrawet. Ayo matuan Joko, iki Joko Umbaran. Nyawamu kowe Umbaran. Yen aku durung kelakon rangket kowe, aku ora bakal Susah sangkep Mas. Waduh, piye Jinggowati? Aku pamit mate. Tangan ora usah kuil. Aku pamit mate yo. Umbaran. Jinggowati. Ka pernah opo karo Jinggowati? Jinggowati iku mono ibuku. Yen ngono kowe anakku nggih Umbaran. Ngono kok kowe ngomong kawit awan mau Umbaran. Yen aku kondo wiwit mau ketoprak bare jam 3 ngono. Iya. Kowe Gila. Apa ibumu isih urip? ibuku isih semloke. Apa kuwi? Semok dan adu Saiki cumondok nang ndi ibumu Umbaran? ana ing gambir sekeci. Apa aku bisa ketemu ibumu Jinggowati? Bisa kebo martrewet. Coba aku terke. Aku Nanging kepengin ketemu ibumu. nanging aku njaluk gendong. Kowe bakal tak gendong kemana-mana. Lengkap ning tegal. Dayon bapake Tulkiem. Kula, Bos. Opo kang dadi kandhamu? Nggih. Kabeh mau bener. Bareng aku njaluk gendong. Sungune tak sempal. Saiki tumekaning pati kebo Kebon Marcuet, Kebon Mati. Wah, nggih. Kok aten pusaka kalih, Gus. Wujud pedang kalih glodok. Pusaka loro iki yon dumatine saka sungune kebo martewet yo. Dimados saking sungune kebo. Lan iku wujud pedang. Iki wujud pedang. Jenenge pedang Kunto Sukayana yo. Pedang Kunto Sukayana lan iki. Sing siji wujud gada. Jenenge gada wesi kuning yo. Atur nyuwun ganjaran. Ayo bebarengan. Kakang Maudara. Apa iki sing jeneng Joko Umbaran? Menika kaneman ingkang nuwun Joko Umbaran menika. Ya. Joko Umbaran. Iye kula sinuwun. Merga kowe ting bisa nentremake negara Majapahit. Sira wenang nampa ganjaran saka ngersane ingsun. Komplange Kadipaten Ngranti jumeneng Adipati. Aja nganggo jeneng Joko Umbaran, nganggo jeneng Wuru Bisma ya minak jingga. Turta Kadipaten Ngranti saben ana adipatine mesti mbalela saka pemerintahan Majapahit. Kanthi kuwi Ngranti bakal tak ganti jeneng dadi Kadipaten Blambangan. Matur nuwun. Kanggo ngranti dina kang becik ngestreni nggonmu jumeneng Adipati. Ayo bareng-bareng kembul bujana wiwaha Andrawina. Ternyata